Oke ya guys, video kali ini aku mau melepas paku di motorku. Ini paku nih, ini alat dan bahan. Ini alatnya bahan nih, jelali sabun guys. Di tiene que ser chas chas ya kan ngumpluk iki upluk iki dadi bocor. Wis guys, langsung ae ning prosese. Sombrote guys, tubuh guys, ini auto bocor. Ya suara nih, kita sini. Nih, kurang ngeri guys. Nanti kok ngene guys, udah kawur-kawur. Oke, ini tutup plus ke. Utama kan lurus guys. Pas tengah ini ya guys. Langsung dicuci dulu guys. Lah, ramai ramai. Atas pun guys. Apa guys apa? Kopling saya. Apa guys sih? Langsung tarik guys. Waduh, koyok ini guys, awet poral arti. Wah, aman guys. Nambal dewi alternatif guys. Daripada ini tambal ban. Tengah saya bu, perakitan. Wah, aman. Aku nih sak ngene budine iki. Yo 10 cm ono nang iki. Paku usuk po paku rem iki. Bisa ngene santai. Iki pakune kuntilanak iki ning sirae ucul mlayu ning ganggu.
dipotong guys. Kira gedeben ngene iki. Kelot-kelot guys. Kok daging sapi ngene iki. Teng teng tereng teng kinematik kok. Kinematik berubah-ubah kayak gini lho. Kartel. Kelat-kelat deh. Lepak. Ya, kok isi? Kayak lem sidik nih, pinggiran nih. Sis. Yang ini iki. Ada tutorial-tutorial ini iki. Yes, tutupi. Jangan lupa like and subscribe channel Raja Kokoh Vlog. Semoga bermanfaat. Semoga di like, di share, di komen. Wajib komen. Wes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap, let's good. Joss.